Kunjung niku. Nadane. Cah iso. Wis terima-terima Mbak Kunjung, terima-terima. Suntik putih kabeh. Hei, ketemu lagi. Apa salah dan dosaku sayang? Perawayangan apa sus? Apa salah dan dosa? Mendulu. Wes, yamene sing delok anak sing cilik apa ora? Mula anak sing cilik aku seneni wong. Perwayangannya kok. Uang ya latah ini didelok. Wis kelon lho. Mangsamu ra penak piye kok. Saking lambemu kok lho, Cil. Aja kaya ngono. Ngene, Mbak, kalem, Mbak. Ya Allah. Kuamleng tenan aku, Jong. Salah sapa nyalah? Hei, jalan lho, jawil. Kaya rumah sakit. Wis tenono. Rene yo. Apa aja sembrono kuamleng. Kaya rumah saku nek wong kon nembang barang. Mak plok ngono lho. Wis nyedek Mbak Susi. Salah dan dosaku sayang. Ayo coba dulu. Apa? Punjung sik. Ora loro piye. Punjung sik. Apa salah? Coba. Ujar ning YouTube apa napok kowe salah dan konten dosaku sayang, cinta suciku kau buang-buang. Lihat jurus apa yang ku berikan, Jangan goyang. cara goyang. Kau pertama, ayo. Apa? Jaran goyangnya sing guri. Jaran pertama goyang, ki jaran apa? goyang. Ora nek jaran sik. Aja nyalah dat mesakne. Lah nyala piye ora nyala dikaplok kok. Lho ora oleh nesu kowe. Jal, apa? Sabar Mas Kuntet, sabar. Sabar. Inallah, Mas Obirin. Inallah Mas Saubirin. Nah, apa sih? Apa sih? Apa C? Apa? Iya. Lah iya ki dipasne. Lah kok ora dipasne ra penak. Sik dijajal sik sanune lho. Sik tak warai sik. Bar Bar tanggapannya apa? tangkelon. Nah. Aku marai lagu. Kok iso urang aja. Ayo tak ajari. Ajaran udah teh. Ora usah ngrungokne omongnya Persela yo. Iki wis kok tuwek tok. Ayo pas kuwi. Apem. Nyapo kowe iki nyapo kowe dikene apa Loh kok langsung piye jajal sik gak iso. Jajalno. Apa salah dan dosaku sayang. Apa salah dan dosaku sayang, sesuciku kau buang-buang. Lihat jurus yang kan kau berikan, Terus kelon. Hei, kowe aja. Tok. Apa ada? Ya ampun. Jalan goyak terus kelon iki lho. Susi. Kowe ditungkak karo jaran kowe kelon karo jalan. Ya Ayo. Iya kok. Ayo. Inallah Mas Saubirin. Biar sabar Mbak Susi wis to sabar. Inallah Wong Mas sabar Saubirin. iki kasihane Gusti Yes, Allah. sekali merdeka tetap merdeka. Merdeka. Wong sabar iki kasihane Gusti Allah. Sing penting mari tanggapan terus. Ya wis. Paham aku rasa mbok omongne. Ora kabeh aku susu. Ayo Cak. Niki sak mantune jaran goyang niku wawadur kula Sri Huning. Ngoten. Kedah diaturaken jenenge panyuwun iki penjalukan lara anu ora diaturi ya sok-sok gelo. Nggih. Niki kesane mboten gelo. Nggih. Mbak anu niki kalih mawon. Nggih. Antarane niki kula kan mangke pepiling sareng. Lah niki sing dereng nembang niki wau kula kan minggah sedanten. Oh ngoten. Mulai 1, 2, 3, 4 sedanten rata niki mangke. Ngaten ta? Nggih. Kula Iki sing ndi? Sing kono sik apa sing